samping apa tunggu dek kau ini? Sini nanti. Berambung kau. Samping beriban beri ke beriban sih. Ngatan abang itu. Kalinya arah ngatan abang itu. Ngatan. Tumben biasanya macam pemburi. Buri nanti. Ro. Lo yo era capaz no lo no me lo si no es malo ni si no no es se me es de ¿para qué es de loro? De loro ah tango salí salí me salí me ya tengo en ti sí. Tapi ngedulanan lumayan gobel. Si bani sarung uduk lunyu banget lah ya kena ngene iki. Tanahnya lunyu pisan sih. Ana cepetan adus kok. Aja dilinding-linding nong. Masih ah, akeh wong iki lah.